nano nano. Yo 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 yo. Sinarkan pita nada mantar cangkar terusin makarya sekalian sami jaya Desi Bodhang Kuning ayo nak bisa awan neng omah wesera kerasan keluyuran anggolei sing tak sayang upeng upeng mitrangganku golek ora kraso esok awan ganti wangi eman eman yen nganti liyo kanyayan kleyang-kleyang tak sawang mencok neng apang kekencangan tak rindik soko katawan sarwi ngoceh dheweke ngaleh pencoan kelakae tak celok baca thank you.
matur sembah nuwun. Wis ta, Pak? Sampun. Ora krasa nganti wis rampung.